saka kuwi dina iki sira kabeh bakal timbali Prabangkara. Sandika.
dadi penggali. Awit iso ngertake dadi gambar. Wes ayo diatur. gambar iki. Ora bisa. Sida dadi aja menang.
gawean. Apa wis sampun? Sampun sih. Emang kono aku pengen ngerti gambar Sungguh. Yo, pancen apik tenan. Persis karo aku. Nanti ada si ora pernah panggonane kowe ngerti. Kuat tengah punten sih. Piye? Cetha tenan yen pesta demok karo aku. Kapan kowe? Ora. Yo, pancen luwe. Nanging apakah iki sira sampe kono? Kan nyoba kowe luwe. Coba ukiran gambar karo aku. Sak luwe bae. Satosipun kula mboten mangertosi lebetipun karo padu. Jih. Kula tampi pidana padu. Babang para sagah lampahi.
dumadaan tumyuping angin malik manggon. Sakala kehel gandhen prabangkara dawah ing Bali. Woi lah. Gunung Setipul tatah prabangkara muncuk mleyang dawah ing bumi Jepara. Wis kinodrat tatah iki tiba ing Gunung Setipul. Ya mergo tatah iki besuke bumi kene bakal kaya lan raharjo. Demikian dari hadirin dan juri yang berbahagia, penampilan peserta dengan nomor undian 14 selesai jalankan tugasnya, dan langsung saja kita akan panggil peserta